Nyen nurut kuwe to batin nanti ya. Takon ki. Nanti mau mancing mau. Jadi Malang. Jadi Jadi Malang Malang. tak ono. Berarti sing goblok Ini piro? ora sik yang ini. Nanti mau mancing mau. Jadi Malang kudu mau. Oh kan nih. Soal pasar nasi, ha? Soal pasar nasi. Jadi Malang kan ora pasar nasi, Cuk. Nyong aja takoni nyong tangi turu. Ah, mending tuku kado-kado ae. Kadung-kadung kuwe ae. Kok nanti ya? Bawa Bali ya. Mlete-mlete. Ayo. Ira kan jumi dong hampir jeblok. Ya jadi posting kok nganu nyong perlu Aduh. Ora video mancing ora apa-apa. lungane nang omah wae. Oh ya wong iki mancing di Basarnas bosku. Sarnas dari Jadi Malang. Nek koyo ngene Basarnas rupa-rupane Basarnas piye ro lah. Awi mau. Nur Satria kemblek. Aku ngedel sal. Iku rasane yo untuk nganu iki. Ora kerso. Ayo. Kurang batang masa depan.